Alhamdulillah wa syukurillah. Malam hari ini kita semua ditakdir bisa ngaji bareng-bareng, rutinan bareng-bareng dengan keadaan sehat wal afiat. Biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Salawat serta salam mugi kunjuk kita haturaken dhateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedoyo dipun takdir kalian Allah pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah niki wau kula kalian tim hadroh niki wau nyampe ngriya sekitar jam 8. Kita terbang dari Balikpapan itu jam 2. Jam 2 nyampe sini jam sini setengah 3. Setelah itu mangan-mangan sih ning Surabaya, ya toh. Menakne memanjakan lidahnya anak hadroh ini. Nah, mulane merenges kabeh, mari mangan enak. Lah iya kuwi. Mangan enak ora bayar. Pian cocok. Alhamdulillah ini tadi habis makan-makan dari Surabaya akhirnya gas ini nyampe sini jam 8 niku wae tak teko. Lah kula teko-teko niku medhok kok mobil ngono kabeh wong ngui dio gek awakku murat-marit. Cajro yo rasa lene iki, Mang. Klambine yo iki. Layak ambune teko kene. Jadi alhamdulillah kemarin kula niku malam Sabtu niku ngaji teng Panggul Trenggalek itu kayaknya lebih jauh daripada Munjungan. Masya Allah luar biasa di Panggul itu, tapi di Badro betul derek nih penuh sampai sawah niku di ratakne khusus damel pengajian sampai gawe tulisan-tulisan selamat datang Gusikdam sampai geopo wong teko tulisan-tulisan dan jamaah ngaji niku liwat kali barang. Masya Allah nyawang ternyuk. Lah kula niku kleru nek mapping waktu akhirnya nyampe sana itu jam 11 malam. Niku jamaah gak enek sing ngobah ngenteni kabeh sak Panggul jam full cara sak lapangan itu penuh luar biasa. Masya Allah ternyata tiang-tiang sing seneng karo pengajian sak menten kathah ya Allah. Mugi-mugi ide kabeh niki saya suwi ngajine niki saya istiqomah. Wong tiyang niku nek ngaji insyaallah atine padhang, ayem, pikirane tenang, pikirane ora rena-rena, nggih to. Wis kaya panjenengan sedoyo teng mriki ngoten niku wis ayem, padhang, padahal ngenteni kadang ket awan, ket isu, tapi jenengan wis duka piye rasane tapi sing jelas seneng ayem-ayem niku larang banget regane. Jadi matur ke Panggul, saya turun dari panggung jam 1, Mbak Lurai Panggul kula bisiki, Mbak Lurah kula ngapunten ingkang kathah. Mboten saged mampir, mboten saged maem, napa malih foto-foto. Wong nggih Gus, mboten napa-napa. Kranten kula niku jam 7 harus terbang ke Samarinda. Lah akhire langsung kok Panggul galek bablas ning Juanda. Di Juanda alhamdulillah disambut oleh Pak Dandim Sidoarjo karo dinteni Cah Hadroh iki mangan neh. Mari mangan-mangan mangkat neh sekitar jam 8 ke Samarinda. Teko kono langsung ning Sungai Mahakam mangan neh. Pokoke nek karo Cah Hadroh iki rezekiku mangan neh. Alhamdulillah ning Sungai Mahakam karo numpak perahu ya ta. Wes bau enak. Arung rumah ni bang nyanyi nyanyi loh. Akhirnya Sungai Mahakam ni sendiri liwat batu bara loh. Tongkang, ponton loh jenenge. Opo-opo kui tongkang betul. Jadi karena Sungai Mahakam dan setelah itu akhirnya malam kita acara di Stadion Palaran Samarinda. Masya Allah, kalkulasi. Jadi teng Palaran Samarinda, masya Allah luar biasa. Sing derek kaos niku full. Sak jobone stadion niku masya Allah kuat sangat. Sing derek kaos. Jadi kalkulasinya kalau orang-orang sana itu kalau 50.000 itu ada. Apa dari kami? Water. Oh iya dari Pak Rohmawan. Ini tadi dikabari, ini trik orang itu aku.
Ayo jo nyebloki kentung malam. Bon ning kono. Ndi? Kok kuwi to? Kuwi. Kuwi asli KTM lho kuwi. Dadi sing entuk trail niki wau dawuh Pak Rohmawan sing entuk trail niki Gus Novel, keraton trilin jenengan pun dua. Lah Novel itu kemarin juga sudah dapat trail. Jadi trilin Novel al trail ku podo loro. Nah, kemarin dapat trail Novel dapat trail dari DP Planet Batu Pak Haji Deni. Kula ya entuk trail kok Pak Haji Deni sita. Gitu. Terus kok Solo KTM. Dan Novel iki entuk KTM ya. CC 50. Jadi mang bucahe tak omongi ra ngawaki belas. Mas Ansal trail meneng ae. Cetok aku salaman ngalih. Wis cuek. Sisine 50 asli KTM jerene Pak Rohmawan di mobil aku kena iki. Katanya murah di aplikasi GoPay selalu ada harga murah. Konota. Satu diplom aja, bunganya hingga 8,75% per tahun. Luar biasa, kalkulasinya 50.000 enten. Jadi sing pengamanan itu sekitar 1.600 atau 1.700 mulai dari TNI, Polri, Banser, PSHT, PN, itu pengamanan ini. 1.600, jadi pengamanan itu kalau dijak ngaji, wis akeh. Niku sing amane tok. Bae sing hadir sekitar 50.000. Mlakno nek didrone niku panggung kita cuwili, wonge akeh masyaallah, luar biasa ten Samarinda. Nyantunane muga-muga dulur-dulur entah itu asli penduduk sana maupun orang Jawa yang berjuang di Samarinda muga-muga nek nyambut gawe dikai gampang. Dikai lancar. Dan doakan semoga keluarganya barokah. Ayo seneng banget kula nu cara awak kula kuat seminggu nu tak ladeni kabeh, maksudnya diladeni di sapa kabeh, foto kabeh dan sebagainya. Masyaallah luar biasa. Seneng kabeh tiyang mriku kuatah wong Blitar, wong Telungagung, wong Galek kathah. Alhamdulillah. Di kathah sing sukses, entah itu usaha apa, usaha toko, usaha batu bara, usaha napa kuatah sangat sing sukses. Lajeng dina Minggu ya. Dino Minggu saya berangkat ke IKN. Ternyata IKN niku istimewa. Lah nek wong-wong sing urung tau rono ngono kan ya wis munine ngono kae. Ning sosmed ning apa ya wis ngono kuwi biasa. Wong katrok iki kan ngono kuwi, Pak. Pancen gak ngerti ngono lho. Kok kira kaya pasar-pasar desa apa piye ngono apa piye wis gak paham. Jadi luar biasa, alhamdulillah kalau kalian tim hadron ini sedoyo ke IKN. Kita nyampe jam berapa sesuai IKN? Jam 10 berangkat. Dan ternyata memang karya anak bangsa luar biasa. Jadi kalau cetuk pemborong, sing noto pap, ucup paping kayak batu, nopo Pak Rohmawan batu api ini loh, sing kayak paping ini loh. Batu apung tolol, salah itu. Pokoknya waktu api ngono kuwi. Pak Haji iki sing paham iki. Kaya ning omahe Mas wae. Kuwi, ha? Ada sik iki lho. Lah itu bener itu. Lah itu ketemu orang Boyolali, pemborong-pemborongnya wong Jawa Pak, akeh cetok wong Jawa ning kono. Kula yo mlebu ning istana barang delok. Cetok wong Galek, cetok wong Blitar. Cetok wong Telungagung, seneng kabeh. Kerjanya 24 jam nonstop. Yo rollingan, tapi wis penuh, wis luar biasa pokoke. Semelok bangga lah ya. Melok bangga to. Kaenane wong Indonesia dhewe yo ya kudune muga-muga sae wis mugi-mugi lancar terus dan kita harus berterima kasih kepada Pak Jokowi dan semoga Pak Prabowo juga melanjutkan mugi-mugi Indonesia ini tambah barokah. Engko sing makmur yo gin rata, sing rame yo gin rata, wis ngono kuwi. Tapi yo biasa. Engko muni ngene iki yo wis bocah ndu-ndu iki yo wis. Damik dam ngono. Wong roh aku numpak BMW ngene wis ra kuat lho.
roh aku mbak BMB karo bojoku wis ora kuat. BMB sing dhuure iki nek dibuka iki lho. Uwang ya kudu setruk lho. Roh ngono witak wis kudu setruk, wis gak kuat. Padahal kuwi nek uwang. Aku malah pengen tuku dhewe tenan. Lah iya. Lah iya karuan tuku dhewe 5. Lah. Nyapa siji dhewe apa? 5 kok kuwi cahadron nek sir-sir ngopi-ngopi. Gendingi karo masih sana notoson gendigo lah iya lu karo kamu apa kiai apa ustad apa-apa kudu melarat kudu fakir terus anggar uang di barang api anggapannya ke dunia sampai ini goblok aja temen-temen tapi ngono kuwi kamu harus mempelajari sahabat-sahabatnya Rasulullah sing sugih nabi-nabi biyen sing sugih yo akeh ora kabeh wong islami masamu kudu marat kudu fakir lho malah bahaya kudune sugih lah kuwi lho sing dadi cili wong kaya tren dikeki wong ngono kuwi wah dikira hubud dunia dikira cinta dunia wes ngene-ngene iki panas lah itu jangan seperti itu nek iso ae dhewe iki malah ndongakne gurune ae dhewe iki piye carane sugih dakwae gen penak. Nah, ngoten niku. Kudune ngono kuwi. Aku demen aku. Yen gadah kendaraan apa Pak Romawan, yen teko mriki ae kabeh. Diparkir kene lho, wong-wong ding kalungan kulkas. Lah iya, alhamdulillah luar biasa. Kula niku disili tiyang kula teng IKN dadi nyupir dhewe arep bojo kula. Nyupir dhewe arep bojo kula. Wong donga kowe sitok muga-muga bojoku ra njaluk awan ngono. Dilalah lak lakoni, penak. Sempit mungkin novel buat nenek tempatnya, alhamdulillah. Iya ngono, kami dua pintu kursinya loro. Cara bujuku muni penak, ngono bareng jawab ngono kok nih hata mai dili. Takut kalau Allah mina wa minkum, mbak takut bayar karim. So takut Allah ulanti. Nah iya tak takut nih. Penak kurang lagi badanku. Aku info nih di mobil dia, ini wis emak aku ya ngono. Penak kurang ini lagi. Menurutmu biaya penak kurang. Saya punya perlu tak gugai, iya carane rapi nak, nganu lah sempit, mungkin novel buat nanti tempatnya pinter aku ya mau. La ilaha sudah kok, nengi wong itu kalau suruh ni penting. Minimal ya kui, contoh kau aku, iya minimal orangnya kalau duit minimal dijak foto kadang ya gelap kadang, ini kadang ya orang. Aku pas awak aku penak nengi KN ni, pas aku mau saat ni nyamuk ngomong ya Allah, Gus ya Allah, cedok Gus hitam, mar nak penik KN ni cedok, ya Allah dan dia ni pun tinggal le, telung agung Gus foto, pulang ni kau tak kerja Gus, nanda ni apa, ini kita melok marum kurang marum Gus, so melebu sejarah sampaian, iso cerita anak putu, boh bapak membangun istana negara, weh, tahu nang akhirnya foto kabeh. Wong-wong proyek iki butuh kabeh, tapi nyenengne wong ini penting. Mila ya Allah, muga-muga dhewe dadi wong sing penak, ora sing ruwet, ora sing begeko. Saiki usum. Saiki barang apik, barang bener ngono wis dipaidu akeh, nggih to. Ning sampean pokoke kenceng. Pokoke tujuanmu takwa Allah wis ora usah minggat. Ora usah gumun dilokne wong iki biasa. Mikir jamane Kanjeng Nabi. Iri dengki hasut wi ke zamane anake Mbah Nabi Adam. Qabil Habil. Sampai Habil lho sing dipateni sapa? Lho, lha iya sing dipateni sapa? Nah, Qabil mateni Habil. Ya yo ngono kuwi, iri dengki. Wong iki bojone cah iki ayu, bojone dulurku ayu, tek kok ngene sikat teng kuwi. Mulane musuh sing paling berat itu adalah melawan hawa nafsu kita sendiri. Berkait ngaji niku salah satunya kita mengalahkan hawa nafsu kita. Lah ngene iki dina nek ora ngalahne hawa nafsune panjenengan biyo cakro ae. Nggih to? Nyapa ngrungokne pengajian bareng. Nah, wis saiki sing go aku-akuane bukaan. Bukaan aku. Yo, terokno aku. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin. Ada ulama yang mengatakan ketika ada majelis ini ulama yang ahli agama mengatakan dalam suatu majelis kok berkumpul hamba-hamba Allah seperti panjenengan-panjenengan itu
Kemudian di tengah-tengahnya dibacakan Maulid Sibudulur. Mari kuwi, mari maca ping telu disuwuk ning banyu. Banyu niku insyaallah akan melunturkan penyakit-penyakit kita. Dan menjadi sebab kita itu diberi kesehatan lahir batin oleh Allah Subhanahu wa taala. Luar pengin jamaah SST ini kabeh waras sehat. Kulo barang yakin waras ya toh. Tapi kulo matur suwun, kulo sampun nyunjungane. Kulo nek ra kok dheke ngidungo ngono paling ya sudah kuat. Iki ta paling. Tapi krono sing ndungane jamaah wae ya Allah kaya ning panggul Trenggalek ternyu aku jeneng. Masyaallah. Dan ning gunung ya Allah mateh tenan ya Allah. Ning Samarinda dingin. Muka-muka saya mengkini istiqomah HP ini. Ya sebenarnya ini titik-titik ya, seorang usah agak-agak, ngantuk, turun, ngomong lho. Orang usah ngoyong-ngoyong. Penting dengan orang maksiat, bisa api. Maksudnya gini? Alhamdulillah. Terus lo kali ini ngabungkan, ini wawah yang tengah sehingga luar pulau barang membeli di nangkut di jadwal. Saya sudah berkali-kali umumkan kok. Pulau ini buatan krono wegah diundang, buatan krono pilih-pilih, nopo pripun buatan. Jadwal saya sudah penuh sampai April 2025 lah niki dibatal nih katakan wong iya angel-angel lah milo dereng sakit ulang hari ini panjenengan bukan berarti tidak mau lah sesok tak totone nek wis April atau Maret tak totone tinggi 2000 lawe mungkin enek libure enek lerene ngono lho. Bukan berarti enggak mau. Kulo niku bingung nek wong ngatur ngono sowan ngono terus kulo tepi-tepi mosok dadi paringi jadwal apa piye ngene-ngene lha sing ngompon sapa? Ngoten lho. Nggih, boten kulo niki boten mau. Terus kalau panjenengan memaksakan diri kok kena maklar-maklar ning jaba, lha iki bahaya. Bahaya. Saya umumkan sekali lagi nggih. Gusti Dam tidak pernah menarik biaya. Kulo niku ora tau narik aku regane pira-pira mboten nate. Mulane nalikane kulo ketemu Mbak Inul waktu diundang pertama di Jatanan itu dulu pernah Mbak Inul Gus pertahankan kayak gini, wis istimewa, mopen iku sidang mboten ribet enggak nganu. Terus kulo ya ora kudu apa njaluk apa wis enggak kudu. Turu kadang wis angin-angin kulo niku, pokoke ora cetuk uang-uang ngoten niku, nek cetuk uang ra sida turu, ra sida leren. Mila kulo nyuwun tulung, bolo-bolo niki mungkin menyebar berita itu. Benjing April atau Maret tak tahu nenek jadwalnya. Jenengan mesak nih kulo sedino. Lari kulo nyempet nih kalau di Pak Romawan nih bukan karena apa-apa yang minta Mbak Inul dulu. Nah, 7 harinya istri beliau, biar kulo yuk kadung kenal. Akhirnya begini nih di tempat jadwal gue. Pokoknya aku mari isuk nih Pak Romawan begini nih di berlaku. Langsung tak sempet-sempetnya tapi ya bau. Wanter wis ngeri tenan kae ning dalan. Mulane jenengan nek tau simpangan arep kendaraan kula nek mesti kaya kowe susu. Tau simpangan ora? Pian matur suwun nek jenengan wis gelem nyisih ngono kae ya. Matur suwun. Mas lae ngoten iki sak dinteni ewon. Terus kula nggih matur suwun nek kula ning gedhing ning pom jenengan mek nyawang kok aduan tok, jenengan ora nrenjel foto, jenengan ning kene orang nyegat kula mek gelem salaman tok tapi ora kudu foto. Saya bukan tidak mau diajak foto. Ning kula niku ngeman jamaah di sana yang nunggu puluhan ribu. Mesak minggir to. Nek gelar kloso ket jam 2, ket jam 3. Lah engko ning kene ngladeni wong foto dik sitok, ngeblur balik neh. Teko omah kok busek kabeh. Ngoten nggih, aku teneng kathah. Pun niki waqola sallallahu alaihi wasallam wallahu alam bisawab. Wis. Oke nih saya ngaji nih surah sahake, penting titik kalau lakoni gue lu happy daripada wake, Wah enak beras barang apa nanti? SK, wah SK sumber kelapa Haji Bedi, pun bah repot-repot bah, alhamdulillah. Ya Allah, kok jadi iso ngaji ya. Mang isuk aku jek ning IKN kok ada. Sarapanku aku ning IKN mang isuk. Iya kan? Karo cah hadir iki sarapan. Hah? Apa to, Mang? Kayak enak to celono. Mang katorono dodol.
apa? Malah. Lah, wis ngene malah. Wong ngendi? Siapno ning kono. Lah sih. Wedok. Liyani lagi di wedok. Piye to wis iki? Cek nom wis bleren. Ning di kok liwate? Apa liwat dalem apa liwat di? Ora nek nyahadatne apa dari jauh aja. Nek iki sing teko ket sore sing kudu apa? Nek Ansor ini dari mana Ansor? Majunya mana? Rejoso. Jember. Sese. Coba Jember dulu, Jember dulu. Wo, anu, sedekahe ibu anu garwanipun Pak Romawan. Ibu Ika, Ibu Haja Ika almarhumah. Coba yang dari Jember, sese. Yang dari Jember itu enggak ada, yang janda enggak ada. Ini sing jember. Ah, kalau jember lho, Pak Fauzi, jember sing janda.